Bunyi. Iya bunyi. Yes, Sugeng Dalu. Pandai Kareng, Abah Kiro. Sugeng Dalah. Hah? Sugeng Dalu dadine Sugeng Dalah. Sugeng Dalu. Aku yen omongan karo cah iki kok ketoke kaya polip ngono ya. Polip no, polip. Polip iki penyakit irung. Oh ini penyakit hidung. Polip. Ora polip. Ora lara normal. El. Iya. Kowe iki jane asline ngendi sih? Gula. Kowe kok gula. Gula. Ah, kula. Nggih. Aslinipun kula niku hasil kawin silangipun. Hasil kawin silangipun. Kawin kok karo selang ki piye? Silang kok selang. Kawin silang ki yen kewan mosok wong kawin silang. Ya, campuran campur-campur no ngono. Oh, dadi silang ki lahir-lahir ayu ngene. Sesuk tak cobone. Piye? Kowe kawin silang, urung ampek disilang kowe keselang sik kowe. Ora, bapakmu saka ngendi, ibumu saka ngendi? Mbokku saka Lembelu. Ngendi? Mbokku saka Lembelu. Lemberu ki ndi? Lembelu. Lemberu iki ora mudeng ngomongan karo saiki. Halo, Pak. Mbokmu teko lambemu lho. Lambemu dhewe iki. Lah iki rungane dhewe iki. Digenahke to, saka Lambelu. Lah lambemu dhewe kowe. Lambelu ki Betawi, lu ki Betawi. Ora, wilayah ngendi? Daerah ndi? Sulawesi Tengah nikune. Sulawesi Tengah. Iya bener. Bapake Penate mriko dereng. Penate mriko dereng. Kowe iki jane omong apa to, Angel, kowe iki mau aku urung tau ning Sulawesi, Nduk. Wong wedok paling aman ki daerah nggone dheke. Apa to? Kan teko daerah Sulawesi. Kok Sulawesi kok Sulawesi. Mosok wong kok disuwalwesi. Suwal niku napa? Suwal ki katok besi. Heeh. Ya angel no abot nek mlaku piye ne. Ora satuke lerengan dilas. Mbokmu saka Lembelu. Terus bapakmu kula saka toli-toline. Apa? Toli-toli niku ne. Toli-toli. Iya toli-toli. Toli-toli. Iya Sulawesi. Iya. Toli-toli ya awor to, Rek? Apa? Toli-toli ki awor. Awor? Rambutku. Awor itu bersama. Iya. Berarti bersama gimana? Ora iso pisah antara toli-toli kuwi. Oh iya. Pakmu kok toli-toli. Genah wong lanang ya toli-toli. Ora. Kowe kok iso tekan kene kedampar ning Jawa melu Maseno kuwi riwayate piye? Biar orang semua tahu. Oh, ya mbiyen wis tau sinau ning S1 ning Pedalangan. Isi Ngayojan. Kowe iso ndalang to? Oh, iki S1 jurusan pedalangan biyen. Yo, S1 jurusan pedalangan terus penelitianku tentang iki ne, posku iki ne. Dadi kowe iso ndalang to? Yo setek. Anu tolong Mas, aku tukokno bakso ning alun-alun iki gendalan ngene ya. Maksud aku kok tokon lunga ngono piye? Lho aku ora merintah, wedine kowe lunga tenan ya alhamdulillah kok. Iso bocah ya, ora ketang sithik iso. Ya setek. Sesuk ben enak rene nah. Dadi kowe njupuk jurusan pedalangan. Pedalangan inggih, S1 nipun. S1 saiki. Lajeng kula rada setruk UTK, terus kula njupuk S2 psikologi. Setruk ki ra awak to, Rek. Heeh. Setruk kok utek ki terus piye? Setruk uteke ki ora omong kok ngene. Karepe dhek niku judeg ngoten. Jogja. Gudeg niku apa? Gudeg iki gudeg. Oh niki gudeg. Terus kowe saiki njupuk terus mandet S2 psikologi. Wis intine saiki kowe wis duwe bojo apa urung? Dereng no. Jomblo aku. Lho jomblo kok bangga to kowe iki? Ya bangga nek jomblo. Lah yen bojo urung duwe pacar el. Pacare wingi bar putus e. Oh. Kowe iki ditinggal. Iya. Lho ku wong lanang picek apa piye? Aku ora sik kok nyalake wong lanang. Lah wong kaya ngene ayune iso golek dhuwit dhewe, suarane apik kok ditinggal iku piye? Sing lanang sengkleh. Mergane disuarani karo iki. Oh iya, Bu. Akhire setruk uteke kuwi. Iki mbok menawa kan yen kepengin duwe bojo, kowe kepengin bojo profesine apa? Profesine pun sing kados dalang. Dalang. Nggih.
Kok milih dadi dalang apa sebabe? Kok ora dek nyen-nyenane to nduk kowe nek pengen duwe bojo dalang marahi ya wis kadung jatono tak olehne tengkleng no. Tengkleng, Pak Tengkleng niki, Pak Tengkleng. Pak Tengkleng. Kok Tengkleng Pak Tengkleng. Ngerti tak olehne Pak Klentreng kowe. Tengkleng. Oh, dalang. Ya, tapi dalang perusahaan lah. Sing duit-duit. Nek dalang tok biasane kere. Iki lho contone. Lho, iki sing ngomong anak mbahmu lho. Sing ngomong anak mbahmu lho. El. Ya, omonganmu sitoki rap enak. Ya dalang sing dalang duwe perusahaan sing sugih, ora kere kaya iki kowe noleh kuwi lho. Noleh dhek ini. Heeh. aku kan noleh ya, Pak. Ngelokno kowe kere, Mas. Tomponen, Mas. Nek tanah kuwi pancen tenan. Ngono iki karo mencep dalang kaya ora kaya dalang kaya kuwi. Ngono iki karo mencep iki. Ora nyereke iki. Ngono kuwi piye? Muni ngono kuwi. Heeh. Noleh tenan. Heeh. Ya wis ben rapo. Soalnya nek jajake mung ning angkringan sih, ora ning restoran ngono lho. Iki. Iya, Lah iki rupane kaya nasi yang kondang kaloko niku. Nek jajake ki mung ning angkringan. Lho kuwi dijumbuke. Apa? Pancene dhek ya kencing manis dadi golek sing Oh, ringan. mboten niku salah kabeh. Apa? Wong jajal ning angkringan ki malah kajen. Kok iso? Banding jajakke ning restoran. Kajen no. Kok iso? Aku jajakke wong pirang-pirang entek 5.000 mulih. Makasih, Bos. Lho, 5.000 untuk celukan, Bos. Terus yen ning restoran Urung karuan diceluk Bos kok ya. Kowe isih berlalu seminggu ketemu ning dalan ya. Makasih, Bos. Padahal kuwi bosok ngono karepe. Ya ora kok ya tenan kok, Mbak. Heeh, pancen ngono kuwi nembang-nembang. Nembang. Apa Ini mau? selamat untuk Mas Iwan yo. Iya. Kele Mbak Untari nggih. Kalih. Kele. Alona Mas Irawan, Mas kalih Irawan, Mbak kalih. Untari aja. Mas Irawan kelih ngono ki. Kalih Mbak Sing kododan Untari. krungu Irawan telek ngono-ngono. Kok tele? Heeh. Apa nelepo? Ora yo. Ora, ya, Sirawan ya. kalih Mbak Untari mugi saged langgeng kados min mini tuna-tuna. Yes. Karepe iki ya njawani. Mimilan mintuno malah mimilan rugi-rugi. Lah tuna-tuna ora rugi. Mimilan Mintuno. Mintuno. Tunane sitoke aja tuna-tuna. Oh, mimi dan mintuno. Heeh. Aja tambah mie goreng, mie ayam. Ini lagunya Kadung Tresno apa yang internasional? Iya, Kadung Tresno. Oh, Kadung Tresno ya. Ya, Tadi sawerannya tapi internasional loh. apa? Sawerannya internasional. Iya, dolar. Luar biasa, makasih Pak. Heeh. Nanti lagunya Love gitu ya. LOVE. Oh, apa? L is all the way you look at me. Wah. Gimana? Gimana? aku ora mudeng blas aku. Kowe iki Kaya piye? jrantal kaya dong-dongo wae. Piye, Nduk? Piye, Nduk? L is all the way you look at me. You belong to me. Mbak Yumu belong to me. Wah, ya. Kadung Tresno wae. Nggih pakai bawa ya. Monggo. Rino bengi dadi ati Aku nggumunku yen ngomong bindeng lho yen nembang kok ora iki piye? Nah, iki cangkeme setelan kok. Oh iya ta, Dok? Kandhane. Oh, nah. tanpa dahar. Kene apa Pak De? Aku nyawang kowe kaya nyawang cap jahe. Jahe niku napa? Kudu sarapan wae aku. Tanpa nendra kayung yon marang slirane Alisa nembang dicedhaki gareng kaya wit dirambati tekek.
Sing uwite sing bondi. Sing salah ki wite, dirambeti tekek kok ora endo. Mestine ya pindah wong buktine dirambeti ya meneng wae kok. Aku sing tak pikir sitok. Apa? Awake dhewe ning panggung wis 2 jam luwih iki 1:30. Iki engko lesmono sida rabi apa ora. Pun santai mawon. Santai. Iki mau wis tak sakit karo Sela. Heeh. Berarti limbukan tok ora sagoro-goro lakone ben. Oh, tenan wis. Setuju? Setuju. Kalau setuju, ora aku sida rabi apa ora aku ngono. Tansah mawanging netra jero ati kadung tresna bawaan apik rupa ayu swara becik sing diarani sinden ngentekke tanah bengkok ngene iki lho. Kok ngentekke tanah Lho bengkok? ngene kok karo Mas Eno Ardi entuk karo sing gambange piye, Cak? Oh, itu dari pangan Bathara Kala. Ah sing tatak dhewe sing gampang kok. Lho, oh iya. Iki mutus pancare ping pira wae anggere. Elisa iki. Nggih. Anggere muni putus meneh sa. Nggih, Pak. Ngono kuwi tak tileki si lanang wis nang ICU tenger-tenger. Koleksi kok. Mergo sing lanang ora gelem nggawa cendol dawet ki mau. Nggih, terus Dan liya amung sliramu satemah lara asmara. ya mangga. Lamat wis katon tejane yen mbok katon sareng aduh wiragane sinawan bosen yen wis semut timbuh patut nyata jetne kamrak tiaduh lestari yo dan lila bisa sarekno nadyan bebasane kalinan godhong salambar kang wis kancanan rasa sangsara ning atiku. Bacaane sarwa asri serupan ku tansah gumon eman keslamet
Sir.